lagi teko ke pasar guys iki lho. Wis kawanan iki, angger kawanan iki. Anu mumet guys iki. Kawanan lho iki lagi ta. Ojek iki buahe malik-malik melon. Oh, melone pirang-pirang iki melon. Mang ngakone sitok 6.000. Barang 6 tanyang 15.000 dikekno. Lho. Sitok 6.000 wegah meneh. Yo, urung tak apa-apa lho. Yo ngene iki penggaweane angger esuk iki. Endi dunak endi irus, endi entong diirus. Nganggo monpre. Bujuku iki. Mereka gak tau dodol montorku. Ya tak tumpaki bangkrak. Lho guys. Sampeyan sampai nempel melon iki kok pasar 6.000 sitok niki. Lho, enek sing elek, enek sing apik. Niku bakule ya rugine ora karo-karuan sambate ora karo-karo anak lek. Tulungi lek iki aku rugi lah gak apa-apa kunjirmu. Waduh. Bakul iki. Ini pun anggar tak tulungi aku yo nangis tiambak ini. Mbak. Iya. Jonjo. Apa jangan lompong pengen nguri akeh. Apa jangan aku pengenane beri. Iya. Iya, Mbak. Kula niki lompong beliau Mas yo tak tawak-tawakno lompong enak niku lompong gula pari kok. Abote kok. Ya tak ojekane iki kok. Wis nanti entong dirus anggere esuk niki. Lho kawanan iki kula. Lah turu niki ora kaya disirep mawon turu iki kula niki. Walah yo turu niku enak ora karo-karuan iki. Niki lho. Ora tak jambu tok niku ngecangus jambu tok. Tak upok korone niki wis tak ojekane niki. Kok panek wis tak bentukno kaya iki ya. Urusan itu penting. Apa-apa di dadekno siji. Aduh, ya. Iki nganggo semongkone niki wau sitok 2.000 niki. Ngakone 2.500 suci men aku. 2.000 maneh liyane kula nggih ra oleh ngeten iki. Mesti yo 2.000 ki mesti anu 2.000 3.000 2.500 ki mesti iki tong terus kula ning angger muni kapan tuh iki timune tak ojane sithik iki untung kula niku pun gadah peso sing niku meso modern sih kiri-kiri ngono zamane kula sik ngerung enek peso niki tobat tangan-tangan tak sasak yang kawan. Dondong niki yen kula tau iki dondonge lowek iki. Niki dondong niki pun malah niki. Asline niki dondong gedhe diarani dondong Bangkok. Malah niku. Wis dondonge anggere kesuwen. Woe kok kesuwen. Woe niku wete saya tuwek niku iso malah niki. Kula niku apal wit dondong ngeten iki. Nek ora tuwek ngeten iki. Dagingnya niku tipis, nganggo tuwek ngeten iki ora dagingnya pandai. Ya enak niki sedina 2.000, tak tuku kabeh dino tangman ku, wis langgananku, ayo Kang. Ya tak utang ngono ae. Tak utang dikekno tangman. Lan tak kek separo. Isek man anune dondonge. Isek karo mangke lho, sesuk anu yo parani. Oke aku mangan. Ya tupune kelonan ora ngerti aku ndek wong ngurusi ndek di plastik iki 2.000. Tak kresek isine sedina 2.000. Ini kula tak adol sitok 1.000.
Alah dondong niku langka niku aja lengganane kula ora enek critane sitok anu sak kresek kadol 2000 mboten enten. Yang paling murah niku kekman. Sitok ngeten iki biasane kok sitok sak kresek ngoten niku 5000. Kadang-kadang 6000. Dondong nyir ngene kok lho. Timun. Entong terus kok kula ngene. Ayo tak separuh tak ojek kabeh. Kok biasane ngono kuwi yo tak ojek kabeh iki tak ojek separuh mawon tak ojek ning dalan karo maku. Mijil ngene lho. Ning dalan niku tak ranjang diojaki nek kadung sing tuku akeh sing tuku akeh. Betul-betul ning dalan niku jaring. Masalah tak usum peceklik ngeten iki wong ora enek panenan wong ora enek panenan niku ya lah. Sambate kok dipijit kok. Enek pasar malam Mas nggene kula niku. Nangis ramu kula yo pasar malam. Nah ora enek sing ndelok. Guru-guru nek pasar malam niku ora enek udan ning nggonku ditambak karo pegawai pasar malam. Lokasi kan kurang trap. Jadi trepno leh. Iya, ada mbok majuk lho kok. Jadi trepno leh kok ngono ndak ra yo ora iso. Yo bongkar neh, wong ki sebeken kok. Bongkar apane wong Dondonge iki ki ada kurang mundur. lah diundurno dondonge wong dondong sakmono diundurne. Wong ngono yo ora iso yo. Tekan karek ngono ae karek ngundurno yo sambat. Yo carane piye rak yo ngono kok. Mosok wong ora duwe akal. Oh niki. Cai dondongnya tak kayak poklas kok niku. Dondongnya tak kayak poklas. Wah. Nganu niku. Kadung mateng niku mblonok. Jadi kayak poklas ngoten niku mateng ya suwe. Dadi awet mentai ngeten iki nek dirujak walah. Niki rasane legi pripun ngoten tuwek kok kuat legi. Seger ngoten niku. Ayo tengen kula niki ndang tuku rujak niki mumpung enek dondonge. Oh, jane. Yen tong terus ngoten niku wis to. Iki adem lho kula nek tau pesak sampe sungai kene gubrah. Makane kula nek dodol kuwi sangu kandi pas niki tangane kula wis kenek. Monggo rek dondong sitok 1000. Bati nemene lele. Merga wedi modal kok ora oleh bati. Yo kancane ora badok. Mun tak cai nganu kae. Wong aku niku nggawa 31. Dondong niki kula nek mangkat niku nggawa 31. Tak hitung kuwi. Rasa kekeh ya belum sampai awal apa kowe ape dodol ya karek kowe dodol apa ora kok dodol oh kadang dodol kadang Kira-kira buatku mbok ora. karek kowe dienggo ya oleh ora ya oleh dodol apa ora kok iso Nek dinggo ya aku ora dodol. Ora dinggo ya bosok. Dienggo Rai ini belum
gawa kerai timun. Kerai teksture karo timun niku beda. Kerai itu mboten enten pahite. Nek timun niku enek pahite. Ajane kula niku mang ape ra dodol, tangane kula kecek-laklakan iki. Biasa tekan telepon itu biasa. Biasa ini nang kenten ngocaki niku. Ini kenten ngocaki. Ini tukune nggih apik lho niki. Gandeng suwer dodol iki sing olahan dhek. Ini kulkas nanti ya kadang-kadang aku sih untuk dagangan murah nih. Kok pasar dadine wegah. Gak ngerti nek nang omah wis duwe dagangan minggu. Oh, ini nek kates medhoh tenggen kula kates murah nih. Kates luar negeri nih sing lagi spiral kates California nih oh katesnya yo hebat nih yo kates niku ning pasar niku nek ora iso ngenyang yo keblondrok padha mawon ning pasar niku wong kudune pinter ngenyang. Ngeten iki 2000. Saire ngeten iki 2000. 2000 tuh wangi. Kasihan delu, Mbah Gewang ngelataki wangi kacian delu. Waduh yo. Kacian delu. Kok yo putune kok yo. Kacian delu. Kuwi lho nganu jane nang nasi kuwi. Engko wae, Mbah, engko cek isik kulite. Engko tak ocekno ndi gune matanya. Ini kok ngak karo. Lho rewel wis kadung anu trauma tuntik. Lho nanake wangi. Aduh yo mbleni iki. Lha wong aku lho tuku mange pira 6. Tekoki yang sing etane Mbak kula sing gawene ape mentungi kowe kula. Ya kowe tuku ning kono ning ya aku tiwas sampe menggok nggone buku kuwi. tuku nggone palah nggone Jaya murah iku. Jadi ora enek pas ora enek. Lah kula ning delalah enek loro malah 7.000. Oh maju karo pah iku rek dodolan. Oh lah. Aku sing pah. Sing Mbah sing enek anake iki lho. Lah wong aku mang tuku 6 ki lho 15.000. Enteng koke. Kita 10.000 lah kuwi wong kerja kok. Kok ora kenek kok. Urung duran panganan kok. Aku pengen dan dulu. Aku pengen tuku talapan kok, Mbah. Mbah ketu kok nopo. Talapan nunggune Mbah Parti. Gede iki mang. Juga kan good gitu lah, kulitnya beda. Ya iki lho untuk tuku mang 6.000. Sing ngading sekilem lho. Iki mau lho. Kulitnya gede. Kulitnya kantong. Sejina pas Cina 6 nah sitok 6.000 Nah gila-gila apa iki? Aja ngateng. oh beli Terang duwe kuwi entas. Masak panggang lho, irisi ae bumbune. Karek tuku apa jenenge cikalan. Oh, jangan ini Yo, terangnya dodok duwe. 6.000. Sitok 3.000 lagi mang bae. Akhire 3.000 niku kula wau tukune. Oh. Iki tak iris ngeten. 3.000 niki aku tak adol niku sisa iris ngeten 1.000, 2.000, 3.000.
4.000, 5.000, 6.000 dulu kula nek jajal tak incipan. Melone niku legi apa melon-melonan. Legi. 1.000, 2.000, 3.000, 4.000, 5.000, 6.000 lur. Betul deh. Melon ngeten iki, wong jenenge bakul buah ngeten iki tukune yo campur-campur, ana sing elek, ana sing apik, ngoten niku. Bolongan. Bakul rujak niku kan iso dipilih. Paling sing elek niku sing rangan yo dibuak, sing apik yo dijual. Neng siap sipe. Lah ya gelem ora udah buang, kan tak tukok tutalapan gelem pola. Oh. Apa? Mana enak. Apa? Wus. Tak toteng, Mbah. Mbah tak toteng, Mbah. Toteng, Mbah. Wis toteng awakmu mbok genjong ra ya iso lek kok. Tak lebokno TV, Mbah. Nanas. Aku laito lho, Mbah. Laito otek engko tanganku ya batok Mbah. Oh, Ini mangan kok suku garuk. Kadang Lebuaki, Mbah, geluke engko tak tukokno neh siji. kadang aku kok awor sampah. Iki mbok bedhek pira kuwi? Atas kulo murah, aku tuku kadang-kadang ning pasaran tuku sakmini-mini iki 4, 5 kan paling 15.000, kadang 20 wis kuwi paling. Jajal lah ngono randu. Nah, kowe ora iso ngenyang kok wong aku bekak bakul iki karo aku. Beda lho, kata saya ku apik. Untung gale. Kata sing cilik-cilik ya. Nek medhok kates. Lu kata ora patek tuwek uwit iki. Tuwik kuwi halus kok. Ora patek tuwek iki tengahnya dirisi mbek kanteng warnane. Kue manis kok. Ngengi sak iris ngono anakmu. Ngengi tak ilis, Mbah. Iya, Mbah. Sing kuwi, Mbah. Ngengi tak ilis. Oh, buyan nek kok. Engko ben tangan buyur. Apik, Mbah. Lah, Mbah. Badala lho. Iki kados apik, Mbah. Kados elek kuwi iki. Perpetak, Mbah. Warnane. Itu ape tuku talapan, Mbah. Kalau ada akses atasnya beli 2.000, 4.000. Lah iki ora mertolo iki lho dodone rakan iki ora mesti. Nek nang ulung masak ngono kuwi. Gopo Ora kata nek tuku nang ulung lho. kata si buah apa ki tergantung sing tuku, lah sing tuku pinter ngenyang yo murah. Ora iso ngenyang yo ini warnanya hari ini saya membawa buah yo ora tuku bungkuan kene bungkuan enek atus-atus iki bungkuan tahun piro gak tuku aku. Hari ini gue saya membawa dondong, semangka, nanas, belimbing, ini ya urung tangan. Nah, sekarang saatnya saya mengupas apa lagi ya? Ini loh untuk cukup bujuku. Ini galipa, nggak boleh sengarep mentung.
lakoni arek untuk pentung dampot dam arek tukang hidup namanya 10.000 lah suci men lah wong aku toko iki ya tuh bedine yo aku padha trimo 2.000 kok 10.000 dia ora tau dodol lho ngomong putune batu suntik ini boleh suntik manipulasi ini memasukkan penyakit yang sudah dilemahkan untuk kekebalan tubuh lho manipulasi itu ini ngalem main itu gimana nih ngoyang saya senengane jadi gendong ae. Singkulan iki beda iki kan tiambake pas singkulan gak kelas iki lek sing tiambake singkulan lek kula adole niki sitok ya 2.000 4.000 6.000 10.000 lho ngeten sing tiap tuku tiambake ngerti wong bakul buah ning pasar niku kalahe bakul buah mawon napa mawon wong pundi mawon kalahe karo bosokan ngeten anu nggih do bosok ngoten niku lho lah ngono kuwi sing nulungi aku ora tak tulungi wonge malah rugine kakean. Tulungi lek iki. Rujak ditulungi ini anu kok rujak. Buahku ki tulungi lek. Iki kamu tulungi ya tak gebak. Ya rujak ngeten iki kan kena dipureh, rujak niku mboten perlu dek. Buah sing super mulus ini mboten perlu. Kalau dodolan ning kota beren pancen rene dodolane ning kota apa mawon dodol ning kota nggih. Lek buah niku sing yo BS tapi masih layak ngono lho. BS nanging lek pembeli wong sing didol utuhan ngene iki kan lek tidak mulus kuripe kan ora gelem wong ndek dikonsumsi langsung ndek. Kan selain dikonsumsi langsung ndek kan gak paham toh buah itu jerone bisa apa ini kan gak orang bakul buah ngeten kan tiap hari selalu mencari buah jadi ini jerone si apik ini paham obat ini akeh lho yo bati mergo kok ora bati sing sapa ditenagani sik dimodali kepungin ora bati ya saya membawa memang berapa Jumat jangan ada dino Jumat ngeten iki dagang tuh setengah hari ngoten niku wis istirahat sholat Jumat yo kados lek gak terus piring apa atus iku wajib to mandi sholat Jumat iku gak wajib nah jinabatan yo wajib ora tau kanggo carane ngeten iki aja kaya ustad sing iku lho ning daerah Pati lho Pati karo ngono yo cerdas lagi spiral lho ya kon delok oh makane kowe nek mondhono bocah ki yo hati-hati mbok pondokno ora malah pinter rumah meteng kowe karena dekatnya akhir zaman itu adalah suatu tanda-tanda hari kiamat seperti itu makanya hati-hati rumah sam itu
dalam Islam itu ono sing orangnya itu ahli sunnah. Alah. Carilah satu pengajian itu yang apa? Kayak mondok bocah ya. Dari pondok itu yang diajarkan adalah tentang isi Quran dan sunnah Nabi. Undang nanti pondok anak. Yes. Nanging wong nek merkosa ngono kuwi wae rasakno paling penjara tenan kuwi. Wah, ngeri kowe. Nek apa tak nyiksa yo anjene ngono kuwi kudune disiksa ngono kuwi. Ora direne pameng anjene yo siksa karo polisi. Toman iki iso. Tukono rimason. Terus remason sadhe kon blonyokno ning anu ning kowe lho, ning burung kakak tuake kuwi. Kon ngocok karo kowe iki yo. Bongko. Oman. Bisa diajari ra karu-karuan. Anjene yo nek menurut hukum Islam anjene yo mati wes. Orang yang mengaku orang Islam kan harus memakai hukum Islam. Ya hukumannya dek zina nanti piye le. Orang yang sudah punya istri, orang yang sudah bersuami istri lah, baik laki maupun perempuan itu. Kalau zina hukuman sing yang diterapkan dalam Islam itu apa? Dirajam sampai mati. Makanya sing jane ustaz nyabuli pendiri pondok ning ndi kuwi iku ora ustaz kuwi, ustaz ngono dapure. Ustaz iki ngerti hukum Islam gak wani, Islam juga mengajarkan seperti itu. Makanya kalau ada orang yang sudah suami istri kok zina, sebenarnya dia itu kalau hukum Islam itu ditegakkan, dia wis mati. Jadi ini pemodek urip mungkin aslinya dia ono mayit urip, mayit, jadi wis mati. Makanya orang kalau mereka tahu tentang Islam yang sebenarnya kan gak wani ngono kuwi, mau nanas tuh. Memang nanas corong ini lagi spiral gini gonku antara gonku kalau pati iki ora adoh tidak wong gonku iki termasuk daerah pesisir lor. Hukumannya dirajam sampai mati. Nek masih lajang laki perempuan zina sik lajang ngono kuwi lah urung berkeluarga. Hukumannya Islam itu apa? Dicambuk 100 kali atau 80 kali, diteti di muka umum. Nang des keluarga kok zina, dirajam sampai mati. Nanti nang penjara dia mau di yen joti ngono kuwi kocok bekakase karo remason kuwi alah. Ngono ki hukuman rong patek berat kuwi. Wong asline dirajam sampai mati kok. Rajam sampai mati dipendem ditikok ketokno sirahe, dipendem separo ketokno sirahe, dihantemi watu sirahe. Diang angger wong lewat ngantemi ngebeki watu. Makane weton pondok pisan kondang iso ngono. Ketemu ustaz sing kaya ngono kuwi. Ustaz ahli bid'ah, ustaz sing alah. Gak sing kaya ngono kuwi karo rekoso kowe. Agama wis ra mudeng metu ka pondok mateng. Oh ning desame ku lho. Wong lho pinter ngaji yo jagatan ora apa pondokno kok. Oh ngaji ki paling ngopo to?
agama Islam adine Yesus wala tuasiru. Agama Islam kata Nabi mudah aja kok persulit. Agama Islam ku asline mudah. Wong kang mempersulit agama ki wong Yesus wong ngono kuwi sing modele ampe merkosa anu kuwi. Isine. Oh. Ngaji saiki kowe ngaji ning HP yo maca Quran iki maca Arab mungkin ning HP ngono iki lho kowe yo tek gaya pikir otak Anda cerdas ngono yo wis diwarai nek detail iki diwarai nek tajwid yo diwarai idgham idha anu idhar idfa ngono kuwi kol-kolae mate ngono kuwi yo makrote ngono kuwi yo untuk mau maca ngono dapure ngomong padha karo belajar maca ABC ini Budi itu Wati itu Bapak Budi mau maca ngono dapure cuma ikut tulisan Arab ngono to kok mempersulit diri nek masalah hadis ngono kuwi hadis ngono yo kowe buka wae ning media sosial hadis kumpulan hadis sokeh dari Bukhari Muslim yo siagatan berapa golek tentang apa enak itu ora wong mondok pinter ora mulih meteng apa pondok itu menjamin Anda akan masuk surga hai anjir saya kira dekatnya akhir zaman itu tanda-tanda kiamat seperti itu. Nabi sudah memberitahu akan datang di akhir zaman penyeru jahanam, penyeru. Kata Nabi mereka berasal dari daging kulit kita sendiri, kata Nabi. Akan datang akhir zaman itu penyeru jahanam. Diajak masuk ke neraka. Mereka berasal dari daging kulit kita sendiri. Bicaranya itu dengan Quran dan Sunnah. Penyeru jahanam itu berarti mau pilih ustaz yang ngamun. Daging kulit kita sendiri itu maksudnya dari kalangan kita orang Islam. Tukang dakwah jadi sing ngangen bro, apa iki sing ahli agama. Ada Nabi akan datang suatu zaman penyeru jahanam mereka berasal dari daging kulit kita sendiri. Bicaranya dengan Quran dan Sunnah, tapi kalau kamu ikuti akan dilemparkan kamu ke neraka, kata Nabi. Bingung tak kowe ada sih. Wes dahulu Nabi wis mengatakan seperti itu. Akan datang di akhir zaman ini seorang penyeru jahanam. Mubalek lah. Pokok orang yang mengaku dirinya penyeru jahanam. Karena apa? Mereka sebenarnya itu hati mereka itu tidak mau dituntun dengan Quran dan Sunnah, tapi Quran dan Sunnah itu diseret untuk mengikuti hawa nafsu mereka. Jadi kyo agama kyo ora pakai nganu, ora pakai godak. Yo kaya ustaz ngono kuwi sing metengi murid pirang-pirang. Ngono kan nganu kok. Dikaderkan ustaz wae. Di desa dhewe wong ngaji Quran ngaji hadis ya wong ning desa dhewe pinter-pinter kok. Malah berserahno wong sing penyeru jahanam. Mesti ingatno karo Nabi. Di akhir zaman nanti akan datang penyeru jahanam. Mubalek yang berdakwah dengan Islam, tapi kalau kamu ikuti kamu akan dimasukkan ke dalam neraka. Akan datang suatu
zaman penyeru-penyeru jahanam, mereka berasal dari daging kulit kita sendiri. Bicaranya dengan Quran dan hadis. Tapi kalau kamu itu dilemparkan kamu ke neraka. Itu tuku nanas wae kowe. Ora usah kamu. Anakmu rasa pondok wis. Mulai ngaji ning desa melu ustaz ning desa iki jagatan pinter kok. Kok rewangi berarti kamu ki kok pondok ning adoh iki berarti kamu ki kuwi merendahkan ilmu dari orang yang ada di kampung sendiri. Monggo pinter-pinter. Ini tuku-tuku terus terang 2.000 guys. Aku tek adol iki nanas satu kan 2.000. Tek adol 4.000 guys aku. Kadang-kadang yo 5.000. Larang meneh. Kowe ngocek ngene iki diopahi 1.000 gelem ora? Urung ning pasar bere ngono kuwi. Karo bensin. Ngocek nanas diopahi 1.000 gelem kowe ngocek ngene iki. Ini kita sing tuku ora berapa rusak ngene iki sitok 3.000. Seneng anak kok main dua yang benar wong pulaan kok. Oleh batu. Ini nanas urung pada tuwek nom. Cocok itu untuk menggugurkan kandungan yang diperkosa oleh ustadz. Ustadz, ora ustadz kuwi. Iblis dari Pati. Sekian dulu aku tak itu tak nutup megang ya.